Nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya ceblok sampeyan sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dienggo adah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan nang ndi? Teng mriki lho. Mondol aja le melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Ngetone bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe kok melok wayang liya Endel. Kira dalang ira. Kalau jek enek dalang sitok ning kono. Melok kae. Heeh. Yo Indradi, mumpung dalu niki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane Ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan Putih manis. ireng. Mak jedar, mak